Mbak Dia. Keliru loh. Selamat siang. Iya, selamat malam Mbak Dia. Mbak Sulis manis. Mas Gembel yang manis juga. Mbak Sulis manis lah. Manis, kamu kan cantik. Elek gayane manis arep ngelokne ireng ngono lho. Ora, iya. Diucapkan selamat malam buat warga Pule ya. Pule Kandat Kediri Bang Ayu. Kediri wajah tumplek blek dadi siji nonton kabeh ya Mas. Alhamdulillah. Mulai dari Manggis Kanca Kediri bodak kawedusan Kabeh klumpuk wis ya Mas. tumplek blek iki Mbah Jarno Mbah Jiko Mbah Jito ya rawuhno. Semua fans kadang mugi rawuh. Iya. Boten sebut tunggal-tunggal pokoke ngisken dalu mawon. Iki mong Pak Surani maca nang sik iki. Ya, Oh, Pak Pak. Surani ya kudu diwaca. Iki Ya. dori basa Arab ya Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok paling ya bener. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum sugeng dalu Pak Gembes. Sugeng dalu Pak Surani. Kula nyuwun lagu kacuk. Kacu. Kok kacu to Lah Neng? niki lho mboten dianu, lho mboten diparingi napa spasi lho Mas. Sampean muni kacu Pak Jito. Gak percaya niki lho. Niki lho mang tinggal sedaya. Niki langgih. Kacuk ngono to. Sampean muni kacu ngono Pak Jito tulung kerja langsung mangkret. Iya niki kacuk Iya, kuning. kacu kuning. Sama Rondo Banyuwangi. Rondo Banyuwangi. Harus dilayani sama Jen Pipit. Iya. Jen Pipit. Iya, Jen Pipit, iya. Saking kula Pak Surani manggis ngancar matur suwun. Matur suwun. Laujanipun nggih wonten panyuwunan lagu saking Pak Didi. Apa lagune, Pak? Puspita Nolo. Iya, Pak Didi ya dilayani wong ayu. Dan juragan batu bara, juragan minyak. Minyak. Juragan minyak yang di Surabaya. Siapa itu Mas Gatot? Iya, Bos Gatot. Selamat malam Bos Gatot. Iya. Oke, satu tuang memenuhi permintaan dari siapa tadi wong ayu? Pak Didi. Pak Didi. Taus kunjuk dumateng keluarga besar panjenenganipun iki menika Bopo Haji ya. Bopo Haji Imam Syafi'i dan juga Ibu Hajah Purwiyadi ya. Dilayani Bowo. Yuk sekarang dulu Indonesia. Ya, atas Ini spesial juga buat teman-teman berdua yang lucu. Ya, semoga bahagia selalu. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai selama-lamanya. Selamat malam gue. Kandat Kediri. Saya Akur.
Oke.